ngerti peteng dedet. Halo Makassar, Nurul Hidayah. Maaf, mas sapa kowe mau? Paling kowe kuwi sedeng aku kacamata ireng. Tau mlakno ketok peteng. Angkat lah dong aku kacamata copot sik. Tak sambi ngopi mah. Yo. Dia Nur. Sambi ngopi ro lelekan. Ora ketok didepke nang raiku ya tetep ora ketok iki. Iyung. Kok dengeren kan ana ngronjale ngono. Ya mosok nang pesawat live IG ngene iki. Waalaikumsalam Isa. Mati lampu. Soalnya tulisannya jelas. Enak le maca. Gelem apa? Sampean arep kirim nang endi? Digoreng setengah mateng terus didinginkan terus dikukus. Wes. Oh, saiki ana sik dimodel ngono to. Tiga lampu malah ra iso maca komenmu aku. Malah ra iso maca komen. Lereng soalnya. Iya Mbak Rahmatul. Nggih. Sesuk nyambut gawe. Aku tidur kok musiknya tidak menyala. Solo wingi pas ke Solo. Suara apa ta? Kayak madem ora ngerti kok. Engko sak ngene terus kan kesel. Jadi aku nggawa anu. Nggawa styrofoam. Nggawa makanan sing kudu didinginkan. Di styrofoam kuwi nek nggawa styrofoam paling nyebai. Obah sitino kreket-kreket. Loh, kae. Styrofoam. Jelmak pisan komenku diwaca admin diwaca artis. Heeh, cuman jenengmu angel diwaca al. Jenengmu huruf-huruf kuwi angka-angka aku yang harus diwaca jenengmu sapa. Cerita-cerita wayang lek malah tokon cerita wayang. Pengen cerita wayang yo nanggap wayang kulit to sampean. Alfi, lek jeneng apik-apik yo dadak tok ganti angka-angka ngono ki piye maksudmu? Piye lek arep maca ngono ki piye? Vi Alfi. Sak kok kan pola jeneng ganti angka-angka. Yo, lan maca piye? Sek lungo mburi ra iso turu kebrebekan styrofoam ben. Turuk berbukan styrofoam kreket-kreket ben bongko. Kang, ana berarti. Hah? Micor. Nabati. Pi, kotak lu. Nah. Iya. Lah emong kuwi. Cukupke nang buka ke sisan. Mak ibu angkatku seneng kesenian kalih Mas Koko. Seneng kesenian kalih Mas Koko. Piye ta maksud e iki? Sok kesenian ngono apa piye? Kae iki ketutupan sirai aksa iki lho. Lah iya ta. Mak melu kekel. Lah styrofoam brebek iku ping sing mburi lagi turu. Mapet kuping krokat. Pekan baru halo. Gelap mak kaya kehidupanku. Bungar. Tak doake kehidupanmu segera terang ya Mbak ya. Mbak Bunga. Semoga kehidupanmu segera mendapat keterangan. Lu mboke sampean jenenge sok Imah Yuan. Mbak Ida. Salam gombok sampean ya Mbak. Durung piknik ini. Live artis. Mbah aku yo geting aku ngene iki. Kok iso 300
patang puluh. Aku yo gede kok ngono kuwi kan. Mak kok aku enggak dihalu. Sampai iki. Pipit. Pipit terias utuh iki. Ayo. Aku tak mau patung-patung tengkaiku patung. Nak nulis, nak nulis kini buat yura dodo to. Aja ngrepoti mripatku to. Cendak-cendak singkat jelas padat. Dodo mripatku repot. Oh pipit Madiun. Soale akeh saya pipit-pipit ngono. Jadi bingung aku. Pipit Madiun saiki ya. Kuwi tulisane gedhe kabeh ya. Sapa sak melu untuk koplo? Mika. Mika Kaisar. Mika Caesar apa Mika Kaisar iki macane? Melu untuk koplo ta kowe? Ya moga-moga lolos ya. Sok iso ketemu aku. Mika. Moga-moga lolos. Apik ra penampilanmu kok. Ora apik. Sing mlayu kaya tumbuh ya. Alhamdulillah. Brahma iki Brahma anu apa ya? Brahma. Brahma. Iki Brahmanti. Brahmanti yo. Goyang-goyang tulisane. Peteng banget, Mak. Bratma lah. Kayak Bratma. Bratma Dinda. Oh, waduh berarti. Salah sampean Mas Ifat, Mae artis yang enggak sombong, sehat-sehat Mae. Lu aku sombong lho, Mas, Mas Ifat. Bukannya sombong malah. Dulurku wong budur. Sapa-sapa mutilan ki Mae Saimah. Genah mutilan apa ki? Genah mutilan ora ya. Yo genah. Isma. Real. Gawe jeneng we IZMHA. Isma. Emang kowe mbak mobil mendem, mbak mobil mabuk. Emang kowe kuwi lho mbak mobil titik ngono iki mabuk. Desa kowe iki doan. Kowe iki lho desa-desa mbak mobil iki mabuk kowe kuwi. Ngono dadak tuku antimu. Rahmah kumbaran. Tak mikir ya tak guyu sik, tak pikir sik ya. Guyu ra ya. Bunda. Lagi di jalan. Oh. Sama anak-anak. Cantik tadi aku masuk ke live-nya Bunda. Lagi dandan cantik. Cucok ah. Amin. Makasih Mas Chandra. Mamuk iya, heeh Mbak Dewi. Oh, tahu sampean di iki to didandani mbek. Mamuk ta. Kuwi wonge micek nang mburi kuwi. Wonge turu nang mburi sik keberbekan seropo mau lho. Sombong di mulut iya, tapi asline luwe sombong. Saya keberbekan seropem kemo yo mamu. Nia. Cirayet mau ke Jogja. Disuruh mbokku tuku lombok. Ya ini kok tuku lombok kowe iki arep masak apa? Lu kapan ke Jogja, Nia? Ikutan ngakak biar dianggap saudara. Sapa iki lenggah sari. Apa nang? Dianur. Iya tapi wong ejek
Bisa turu wonge. Engko tak salamke nek kelingan. Di sanggo ponakan. Mau apa? Mau sedulur saiki ponakan, kok bareke apa? Jadi Mae cerita saat pacaran sama Mas Toko. Udah sering cerita tuh aku. Di TV-TV juga udah sering cerita. Ikutan sombong biar dianggap saudara. Saudara juga enak kepalanya Aksa nganan dalannya ketok, enak kepalanya Aksa ngiri dalannya ketutup sirai Aksa Langgan Sari. Nah, cerita apa? Yura bakal nek kuwi. Nah, lagi biar diajak ke Amrik. Gak, yura bakal repoti. Gak, ra bakal tak jak kowe. Mbok ki arep guyumu ati muntah-muntah. Ra bakal tak jak kowe. Saiki nganu menetekan res area sing gedhe sisan. Mampir kok kok mandek nang res area. Diki mau sangu nang mobil sangu tahu bakso. Ambek cemilan, ambek gorengan. Gue ganjel bener kelaparan. Sapa meneh njaluk ucapan selamat ulang tahun iki sapa jeneng. Sik angel diwaca iki goyang tulisane Citra sapa iki? Citra sapa iki? Renjan. Tulisane angel diwaca nek goyang Citra Renjan selamat ulang tahun ya Citra. Sehat selalu, panjang umur, bahagia. Tunggu ngasih Mas Mamok tangi, Mak. Dianur siapa ini? Dianur Sidik. Ya, aku nak tangi. Aku nak tangi ngomong langsung ya. Aku nak keberbekan seteropo merak tangi kok. Enak neng desa. Enak urip neng desa. Tapi golek duit enak neng Jakarta. Ya ora enak sih, ya tetep ra penak golek duit yo. Golek duit nang Jakarta ki ora gampang. Akeh tantangane cuman dibanding nang desa padha-padha ana tantangane yo. Nek duite gedhe ya resikone gedhe ngono wae to. Indah panggil aku, Mak. Ya panggil Nyai Randa. Oh, panggil Nyai Randa sih lagi panggil aku. Panggil aku Nyai Randa. Pengen nyambut gawe kepenak. Iki ya penghasilane. Penghasilane sithik, resikone yo cilik. Nek nyambut gawe penghasilane gedhe, resikone yo gedhe. Kuwi garek pilihan. Ora ana sing salah, ora ana sing bener. Nek kowe wis merasa cukup karo sing cilik yo. Nek wis kowe merasa cukup yo wis. Yang penting uripmu tenang, cukup, bahagia. Ngapa guru sing gede tapi uripmu ora tenang? Ngono lho. Paham ora to kowe iki? Dadi rasah mongso. Tapi nek iso yo golek duit sing penghasilannya gede tapi uripe iso tenang lah nek. Nek iso ngono kuwi kan jos. Penghasilan gede, resiko ora ono, Mak. Lha kowe kuwi yo hidup segan mati tak mau kuwi jenenge kowe. Ya aku yo gelem nek ono ngono kuwi. Nek ono aku tak daftar. Nek ono tak daftar aku. Enak iku. Vina kok
nganggo penatku hilang barang. Kerap ngantuk meneng. Lho, ngenteni apa? Wis tak sebut to mau Mbak Indah. Sing ngenteni apa? Lantar to Dianor semangat tipe ya, yo memang kudu semangat nambut gawe. Entah nambut gawe yo no pasang surut nang dinggon ni podo ay. Orang wang cilik tak wang gede ya yo. Saya so nyemangati kowe ki ya mu dewe. Ngono to. Mung iso ndungake. Lancar nyambut gawe ini, rezeki ini hari ini sehat, besok nyambut gawe kan ngono. Lho iki wis ditau wis tau di make up mamu apa kanca make up apa piye? Mae kok kemarin enggak salaman sama orang tua Happy. Kan udah salaman toh. Aku wis kesel macam-macam. Kesel aku meripatku maca tulisan mulai pedes udah ngantuk tapi kesel maca tulisan. Salam kenal, saya Awaludin dari Batalion Infantry Yon Mekanis 202 Bekasi. Wih, halo Mas Awaludin 2027, sehat selalu. Gunung Ungkal, amin. Nun Mas Sony, iya Mbak Pipit, kono oke, tak salam ke kabeh anak bujuku. Apaan semua ini Nurul rasa diwaca mak kok kowe iki kaya ora ngerti neti lambe dene netizen ku nek ora diwaca cerewete ndak umum. Ora tau digagas, ora tau diwaca apa-apa. Lah iki kan mumpung peteng makane tak wacani to, soalnya tulisannya jelas. Mumpung apa? Mumpung layare peteng, dadine tulisannya jelas. Biar ku simpan semua. Dapat salam dari ibu saya, Mae. Ibu kami namanya fans berat Mae. Mas Maryudin. Kita masih mau gaya kalimat ini. Dapat salam dari ibu saya, Mae. Ibu kami namanya fans berat Mae. Piye iki maksudnya kalimatnya? Ya, salam buat ibunya ya, Mas Maryudin. Tapi lah mung gawe kalimat kok bingung ge. Oke, Mas Awaludin, salam buat teman-teman dari kawan-kawan TNI nih. Oke. Salam selamat bertugas. Semangat, Mas Bro. Seneng ngendi iki Mas Awaludin? Bekasi. Oh, Bekasimu ya. Ya, selamat bertugas. Tetap semangat teman-teman TNI 20 Piremo. Biar ku simpan semua. Goyang Kara Leni.
Oh iya, salam buat Bu Kani ya. Sehat selalu. Ngopo to ki indah kok tak tunggu kowe ki arep ngopo to? Indah-indah. Tak jelas kowe ki. Ya, sesok sek kerja. Karena do metu do turu absah. Ya. Tidur yang nyenyak, besok yang kerja semangat ya kerjanya. Lancar semua. Dan bintang segala bintang. Kamu belum ke Jogja loh. Kamu ini dong, healing dong, rekreasi dong. Jangan kerja terus kamu. Bildan. Aku tugas nang Bekasi, Mak, main-main ke Batalion Infantry Yon Mekanis 202 Bekasi. Oke, nanti nah ada kesempatan ke sana ya. Follow balik, Mak, please. Engko nek sampean tak follow, engko yang lain minta follow semua piye jal, entah. Sampean asline ndi ki nang Bekasi kok sampean iso Jawa iki masa Waludin. Nama yang pertama. Apa kayak pita judulnya? Awal Ludin. Anu yang kedua pita kayak judulnya. Banjir wingi ya? Rabu Muli halo. Cibinong Putri. Iya, rame ya tole. Mulai styrofoam bergerak, styrofoam mulai bergeser. Sebentar lagi mamuk bangun. Styrofoam mulai bergeser. Udin yang pertama namanya Awaludin. Oh ngono ya lagune ya. Terus-terus. Lali aku. Makasih Mas Dodi. Matur nuwun. Doa baiknya tak balikin juga ke sampean semua ya. Doa baik juga. Makassar. Yang pertama namanya Awal. Aja. Wes ta. Sampeyan nyewa wae jok rewel. Kok kanca-kancamu sak batalion kok njaluk call back kabeh piye? Mah gagar otak engko aku. Wes dok kon nyimak ae iki tugas. Tugas jaga bengi mbek nyimak ngene iki lho, malah anteng. Engko sak batalion njaluk call back kabeh piye? Ya salam ya buat yang semuanya namanya Udin. Ini gara-gara Mas Awaludin kuwi mau. Nje Mas Lawe. Bantul Jakarta meneh.
Sony. Tadi habis dari Kedubes ngurusin bikin visa. Tadi sama kan nanti mamu ikut berangkat ke LA, jadi tadi ngurus visa, alhamdulillah lancar semua. Oh ya udin sedunia. Judulnya Mas Lawe. Program yang terdekat The Koplo tanggal 16 Januari itu program yang terdekat ya. Follow artis mah aku mau menung apa ki meninggal iki nulis sapa to sampean ki deh mak aku meningoi ki apa sampean ki nulis sapa to iso nulis ra sampean ki aku mau meningoi nulis sapa to sampean ki. Salam saking sebelah cucuk. Salam ke jimat saking sebelah cucuk Lampah Madiun. Oh iya. Sebelah cucuk Lampah Madiun. Oh sampean sok nyucuk lampah to. Sebelah. Narali ya wonge sing micek nang buri iki lho. Belum pernah aku Mas Mariudin. Alam wisata alam tebing Koja belum pernah aku ndak pernah keluar aku. Rahasiane apa ben ra kesel-kesel karo sampean? Emang samu ra kesel apa kesel ya? Kenapa wong nyambut gawe ra kesel? Kuwi ra nek meninggal, meningoi. Ini IP masuk daerah, nunggu sebenarnya siapa ini? Mana emang masih? Tuh, awal
Saludin ki dawa mentok kowe iki nulis ki. Dulu Nikita Mirzani pernah ke batalion, kita latihan tembak panah dan banyak juga artis ke batalion kami, Mak. Kami lagi ada film di Kompas TV hari ini. Sore habis asar. Wih, sampean main film ngono? Sek nganu? Sek adegan tembak-menembak ngono apa piye? Sampean ana nang adegan ngono? Tapi aku lupa mau nanya apa. Maaf ya, Mak. Mending kue turu. Kayaknya kamu tuh udah lelah otakmu. Makanya kamu lupa. Kayaknya kamu harus tidur. Kamu cuci muka, cuci kaki, atau tidur kamu. Kamu tampaknya lelah hidupmu itu. Iya, Mbak Lengga Sari. Ya, selamat istirahat. Aku yo kesel lek maca komen. Aku arep leren sik, engko meneh. Mbak aku udah capek baca komen. Istirahat dulu, nanti lagi. Jadi nanti kalau ada yang nganggur-nganggur ya, yang gak bisa tidur, yang nganggur-nganggur, yang banyak pikiran, belum aku pamit ke yo, belum lah kok iso udah ngane saya ngeter kayak gue mau biar ceritane belum. Lagi aku mulai kampung nih soalnya kok undangannya iso dititipkan aku biar ceritane. Selamat ya, selamat Mas Awaludin, ikut senang, ikut bangga, pokoknya sukses, sehat, sukses buat sampean dan teman-teman semua yang bertugas ya. Ya. Mripatku kesel maca tulisanku neh. Ben adem sik mripate.